Yu. Jajingan. Ora duwe. Jan randewe titlan. Kulino mesti. Ora gelem Mak. Mak ae sidak kok. Yen ora aku udah, anak udah berang. Ya aku wis tak ingeti kok duduan ketok wis Aku ya ora ro. Aku ki biasane iki mung bar udah luwi. Oh. Slamet kok ya wis bar. Bar apa? Berapa? Bar kelon. Lho, Bakar kucing. oh, ya adikku ra duwe Bojo. musuh e. Heeh. Ra duwe musuh kok kelon. Musuh enek. Sapa? Kowe wi kowabruki. Lah, alah. Yo ngene iki wong edok ya tukang meten katok. Iki glemu kenapa putih-putih kabeh? Tak wedaki. Walah. Lah gua telen ya aku. Nek gatelen. Lho guys. Resik-resik. Anggur blimbinge gak gelem wae neh. Wis bar to, kon woh ae yo ora gelem. Ayo ning ndi ya ki arke. Aku Ayo. nyebuti suket nang Tegal no jane iki mau wis budal balik neh. Tak kira ngejak metu. Metu ning ndi? Lampu ning ndi? Ning ndi ta? Ya, ning ndi? Manut. Aduh, ndak sedek ngeluh. Lah iya. Dasku ki mbah kok gampang ngeluh to saiki. Mikir apa saiki nih, nut-nut ra. Ya sangke rasa bikin teman-teman. Ora Sapa mikir. nih sawah? Wong urip kok mati to ora mikir. Ning ndi pian? Gak ero aku ketusuk ra ning nggonku kok berturun Mbok ning ndi? Mbuh. Sak turu nang omah. Aku ya ora ndelok omah. Dasku ki ngene ra kaprah aku tak harus nyapu-nyapu lho kayak sik to. Iki kebuken gombal lho. Kayak apa teh? Kayak apa? Apa-apane kok. Dia bu ngontan ning ndi ngono. Nang Tegal to. Mau biasa mbok ning ndi to? Oh, bu ya ngene pohno to wong. Heh? Ngene pohno to panggan. Kerja. Lah sapuku ning ndi utang mah aku tak anu kikek lho ngabongi larah. Kek aku biasane nang Tegal ku mah itu. Lah kuwi ngeluh kan. Lho. Aku tak nyapu kae we nang kene temu-temu. Ndi to mbok bengi apa? Lha nek apa bengi. Mati kabeh lho mbokku. Kena gendi to paling kepanasan. Kayak kepanasan kayak gendi to paling. Ora. Nek wong tetesan, dadi lho kaya gosong kan. Kaya anu kaya nyonyot lho. Tak ngebong laran lho kok. Tak nggo vaksin. Iya, iya. Sampai pirang tahun. Golek-golek es ning ndi ngono apa piye? Aku kemarin ngeluh lho. Paling kopen kono golek es sing kono. Ya, bisa. Ayo, Aku coba karo potong. masa potong neh. Rambut wis gatel iki delok nih. Ayo, Mangkane tak buka pro ya mene. buka. Karena yo panase lara kaprah. Isu-isu pisan. Iki apa ta dinane? Selasa. Nah ya arep tuku gelang, arep tuku kalung. Iya. Piye to yo arep tuku gelang, arep tuku kalung. Kapan? Protes. Ora protes aku ora apa-apa malahan. Lah untuk iwak lele lasine sang mbuyane ya. Iya apa? Gua. Tak gua ambune ra kaprah hak di gorene iki. Tak gua ini. Ngaliyo ngelu engko ndasmu malahan nang buku kuwi. Iya. Ndang ning ndi ngono lho. Ora angin blas, guys. Ngomong ya, aku ndasku ngeluh piye iki lho yo. Nek ana angin. Tabungane angin kesejen. Iya. Nek ora enek ora enek. Ora enak iki
Delok lah nyonyot kabeh ngono ku. Aku kan dapat suket lor kae. Karo ndelok anune mbokmu mbok lep. Heeh. Ha delok ya? Hah? Delok iki. Wong lep ngene didelok. Lho, lah anek wae pura. Ya campur akeh cilik. wae. Njejol jeruk etan masa ayo. Heh. Koprok aja teh. Lha apa tuh? Botene iki delok wae. Iki godhog enak yo ki yo. Iya. Putih lho orane. Heh? Ya warnane sing putih lho. Heeh. Senengane Miss dia. Miss dia. Bote. Lombokmu wah ora sing ju ya. Apa dawa panjang. Lah wi mati kabeh retan mas iki kena wong mambubat kok. Oh ya bener kena angine. Wong anak wong bat lho. Sawah paling. Heh? Buat ke sawah paling. Enggak yo. Ini jabut cilik no jek. Yo trah yo ngene iki. Godhog iki yo enak. Lho, sing godhog ngene-ne. Yo, Sing iki roh. mo. Iki lho. Aku ya doyan ngono. Lho, nek pangan gajah lho. Nek ra dipek kasep yo ngene iki. Diundhuh ae delokane. Ndun. Gatel gitu. Godhog. Nek sing iki gak. Jowi Nek cacinge ora tapi. enak. Lho, my kapok kabeh garing. dipangan anu garangan. Lho. Aku wedi nek cacinge tok. Sik tak duduk ya. Duduk mbote. Lho. Sunting iki gak nek kluget. Kluget. Lah aku ngelep nang lor bayo. Masa? Ngumpul. Dik-dik cacane. Iya. Ngumpul. Heeh. Iya. Selamat aku ora ro. Tak mek kluget. Kowe ra ono lah alah. Trauma mbok gedine ra mom. Anu bodho ngumpul. Iya bekas misalkan sak-sakan mboke dienggo kletong apa wedhus to. Nah, buka iki bayo. Molor gudi. Yo telur yo enak tenan. Karindam takon gorene jam aku. Kok tak gobok diakno pengen mati to nang kene. Tenan. Aku nak ngajar wis, pokoke ra ngurus. Weruh ra cilikane Wawan. Nyawa. Iya. Aku cobloki cacing, gepuki mboke. Cacing bae. Tenan, meticil-meticil aku. Masa? Engko wae tanggung jawab. Dadat gawe tidak driji gile. Iya yo nggon ki tapi Tenan. tak ketok. Ora ngapusi aku. Yo sing kok godhog iki lho. Gatelan tanganmu, Mak. Rapi sih. Lho iya. Wis menu. Duduk apa iki jenenge bote? Jempute, Bote. Enak iki. mbute. Iki di. Lho, nurut ae. Muga-muga aja nek cacinge tok tambah rene. Lho. Tapi Jangan nek dipangan gajah sih iki gak enak lho. rasane itu sepo. Sak uwit yang gitu kayak tambah sing ireng ae bae. Gede-gede anu akeh ribet. Yo. Ih, sak uwit ae. Ih. Yo. Iki barang. Yo. Iki ono iki lho, iki teh. Aku membreng kok digermeti cacing. Deh mumbul teko Iya. anu. Teko anune engko malah kayak kloget. Yo. Yo sakmene iki gedene, gak iso kon gede. Ah, gitu. Yo. Ki ning ndi ngontene mosok ngene iki. Yo iki sesuk wis kadung yahane arep iki. Sesuk ngonten ning ndi? Malah setan kok. Bayo moh Golekan. entung. Panek entunge. Aku apa?
Besok ki apa tau dinane nang Rebo. pasar legi aku jane arek ndek mulai pasar legi arep kowe tak jak ra gelem. Weh po. Elep. Kadang tak jak mbek Trio, mbek anu. Apa? Elham. Ki mung pol legi. Yo. Sesuk berarti sekal legi nanti. Iya, tapi pasaran ya. Anu tuh, paling pon pagi pon legi. Aku kepengen nang pasar anu. Pasar kalau kidul kok. Pasar apa? Pasar kalau gemblong. Oh alah ngeblung gitu. Glok apa arek kono? Loh, ya pengen delek-delek apa-apa. Kapan? Bu, pasarane apa to ya dinane? Bu. Saiki ini tutup ya ngono kae. Iya. Waduh kae. Tapi yang tanya anu ya tuh harus kupas dulu yo. Sampai tutup sampai nih. Iya tak? Heeh. Ki sak godokan ta. Iya. Ngunduh bote. Iki yo iki sampai. Anu kene bareng aku. Terus yo mak iki resik-resik ngono lho yo. Gaweane wis mlupus iki. Kon apa meneh? Ya lek ngonten ki ya ning ndi ngono jane. Nek kontene wong geng. Ya ora le mak dhewe iki yo ben adik metune njaba ngono to mak. Yang urung wayahe kok. Urung wayahe. Iya. Nek wis wayahe yo. Budal nang ndi kono. Australia. Sore piye nang alun-alun. Gak apa? Lho, ngono kuwi nang diomong. Gak, lah maksudnya enak apa lho ora enak apa-apa nang alun. Ya dolan tuku-tuku apa-apa. Ayo. Iki diduduk sida ora? Singki. Wis karepmu duduken duduk. Ya kakeh ora semangan. Lah yo. Sasa. Oh iki akeh wis. Nah. Iki ya sakmene bane sing koyo mbok dimbar garing mbombo ae. Potong apa nang alun? Kapan? Saiki. Ya panas no engko. Saiki. Potong ta. Nah, Ayo. dipotong rambutku bendek no. Masa kok piye gatel neh. Jam pira ta ki? Bang-bang. Jam 2 iki. Buka tutup jam. Setengah 3. Nang kono golek apa panas kok. Ndi? Ya, ayo. Nak syukur. Potong apa? Potong mangan aku biasa. Tombo ayo nek kaya apa ki anake Mbak Opik ya. Jane rambutnya apik, aku jedindil kaya wong manuk emprit. Dolan-dolan ya. Heeh. Ayo. Dolan-dolan tuku-tuku es. Ya. Lalu iku tambane apa? Duit, gelang kalung, surat-surat tanah, lemah. Tombone kuwi. Guys, engko neh. Ya, oke. Engko Lanjut neh engko. lanjut lagi ya. Terima Oke. kasih aku tak lamben dhisik Dah. ngomong yuk dolan yuk ini. Yang lemben. Dadah. Oke, guys. Nek ya. Jalan-jalan. Ya, dah ayo. Panas-panas jalan-jalan. Dah ya, jalan Jalan-jalan panas ya ini. menter-menter. Wis Aku sembarang. rasa numpak guys. Goncengan aku nyeceli. Goncengan aku. Mah. Ya gulu guntung coba sida urip. Pas de budal, iya ta? Ya, ayo, guys, cepet. Terus. Oke, makmu. Oke. Mau jalan-jalan ya panas. Truknya bayar ke cepot toh, guys. Truknya bayar ke cepot toh. Jalan ta? Dalane jalan ki. Ini pendapatmu ya dalane kok. Dapatku jalan iki ya ora penak. Apa enak? Ora penak. Kalau mau penak ayo nglenyek ora berucap jalan nang biasa. Guys, lanjut lagi. Iya, iya loh.
Apa? Es teh. Demi apa? Apa? Bu. Barang aku. Lo es teh lo antar tuh. Iki apa iki? Sosis. Pengen merah kowe. Gak pengen aku nak. Gulumu putih-putih gitu lah. Anu wedak ben gak apa-apa. Sekarang yo anu es mbak 2 es teh yo. Ya karo apa nih? Wis to. Enggak tuku apa kowe? Pengen iki kok piye? Sembarang. Sembarang. Aku mau Mana ya? Ada kelas guys. tuku es. Mbak wis suwe mbak lah dodol. Wis ngono. Mbak mbak. Iki sapa ya jenenge? Apa? Kita. Boleh siapa? Anis. Siapa? Mbak Anis ki ndi to, Mbak? Bapak es Anis. Berapa? Bulan capitan kae ya? Nyapit kae. Iya lah aku. Capitan. Semurah kae. Nyapit tok kae. Mau. Iya, aku wis tau nang matahari ya kan. Jajalone. Mau. Aku tuku es tuku karo. Dan kerupuk apa, Bu? Sampai tuku kerupuk iki Mbak aku, Mbak. Pedes. Gak iku lho. Kerupuk apa iku jenenge? Lega saya tak tuku iki aku. Kerupuk wis tuku. Sosis ae. Nah, aku gak arep guys. Aku seneng aku ya. Iya, enggak. Syukur mereka engko. Insyaallah. Insya Allah wis buka wis. Iya, gak apa-apa. Kok sik tuku es dhisik. Mana, Bu? Sing Mbak, sing mangkak kayak aku lho, Mbak. Oh, niki. Ya. Satu. Ya. Karo bakarane, Mbak. Oh. Tuku ya. Wis sing ndi? Apa nih? Wis. Wis buka. Karo bintang lagi seneng. Wis, apa jenenge bakul es Besari. Jangan lupa kalau mampir dolan mampir nih bakul es itu. Nek ngelak mampir. Tak ngelak pokoknya mampir. Manis napa pedes? Mbok itu. Pedes ya kula. Pedes. Ora doyan, Pak. Aku doyanmu kae. Jiko loro to. Moh, bu ya besok deh. Iya. Jangan lupa ya, kalau beli ke Besari mampir ke bakul es apa Mbak? Hah? Iya, ibu aduh jenenge kayak iso ngarani aku. Apa? Panggilane sapa, Mbak? Oh, desa desa nih. Desa-desa model. Yes, Wong pokok- kowe enak omong gak Jawa kon mulut-mulut ngono jenenge dawa-dawa aku gak gak mungkin. Sik ki aku ki yang ditongkon Mbak. Nang kene lho lak bakul. Hah? Nih. Apa nembe? Sik wis tau tak video ya. Kayak ya Mbak Anis ngono. Lanjut lagi ya. Cukur ya. Cukur kok videonya enak-enak. Iya. Iki ben sik to ben 20 kok. Piro win? Papat. Yo keti sambung nang mah mau. Wis ayo nang. Tak sambung. Makasih ya. Nonton nanti lanjut.